Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Wabil jumlati Fahada yakunul qabiluna fi tariqati taharatiha wa hiya awwalu syurutiha taqdirul qalbi bi kulli amma siwallah ta'ala. Wabil jumlati sebagian besar dan sejumlah ulama-ulama tariqah itu meninggal fi tariqati ing dalam tariqah iku taharatiha awalnya utawi si prinsip niku bersihkan hati, mensucikan jiwa. Ayat tunggalin hadis ngendikane karena Nabi sallallahu alaihi wasallam yulaqinu li ashabihi ana sapa kanjeng Nabi nalkin yaitu tariqah kalimat la ilaha itu lintas fin nufusi, membersihkan, bersiapkan, beningkan jiwa, wa tazkiyatil qulub lan juga mensucikan hati. Jadi tujuannya wong ditalkin niku emen bisa jadi bersih hati. Surah Al-Quran dikatakan qad aflaha man zakkaha. Teman-teman itu bukan itu kebejar ya. Man zakkaha man iku sapa wong zakkaha kang bersihkan sapa wong maksude eta mriki jiwa hati. Dadi iku wong bagja uripe ya sabaleke waqt khoba teman-teman kang cilaka ina uripe iku ya wong sing motor-motori ya mari atine khoba masyarakat. Jadi orang belum bersiapkan hati sebab ini dibiarkan hatinya mengikuti kehendak setan. Nah, sehingga para ulama berkesimpulan awalnya nantore yaitu tali pikir tujuannya membersihkan jiwa untuk mencapai kebahagiaan. Sehingga nekam Rasul Singapura berkatakan penakaran pada dasarnya, nah, mencapai orang yang ingin hidup ridho dari Allah. Jadi karpet simpulannya tinggi seorang pikir tujuannya apa? Yaitu tujuannya lisa'adatil qudsiyah, untuk mencapai makom sa'adah, kebahagiaan qudsiyah yang suci dari Allah. Tegese wong sing kepengin bahagia entuk ridhone Allah. Sebab ana wong pengen bahagia tapi ridhone nurut hawane dhewe. Jadi wong pengen bahagia enten loro, bahagia menurut emosional, fungsi akal sing diprioritaskan dan tentangan dengan akidah iman. Ana wong sing kepengin bahagia sing sesuai karo karepe dhewe Allah. Tegese akal itu. Nah, mulane kan iki ngendikane para ulama tarekat niku ing dalam tarekat niku awalnya mensucikan dari perkara yang satu, terutama dari kekufuran, kekafiran, tegese tanpa iman.
dan yang lain penyakit-penyakit yang jadi sebabnya wong mau hina. Nah, kesimpulannya penjenengan ningali tiada macam itu. Antara lain penyakit yang di dalam hati disebut hawa, ya, hawa nafsune jiwanya dikuasai oleh faktor-faktor negatif. Tapi kalau spesifik ngomongnya negatif berarti sing ora positif. Maksudnya negatif nuruti hawa nafsu. Faktor-faktor sing merusak jiwa seseorang itu karena terkena penyakit. Omongan istilah penyakit niku dudu karena penyakit Allah. Penyakit hati niku tersirat wonten Al-Qur'an. Fi qulubihim maradun. Maka itu fazada, maka tambah itu wong penyakite fazada umullahu marad. Jadi tambah penyakite dhewe tambah ngeyel, ngakune pinter, yen wong sing ilmu, yen wong bodoh mulai ora penting kaya kowe. Memang Nas Quran itu yang menciptakan kita itu sudah begitu konsepnya. Jadi manusia terbiasa nganggo hati sing bening. Iya ya. Kok pernah nggih? An-nasu ajnas, manusia itu macam-macam. Mulai kalau muslimun nasi Allah sunatullah. Kalau panjenengan menghadapi hidup niku boten kaget sebab Quran di sana tenang. Menghadapi A, B, C, menghadapi ini itu tenang. Sebab iman apa baik Allah wis ngaturaken dawuh. Cukup sempurna oleh Gusti Allah memutuskan Nabi supaya jadi manusia sing kamil hanya Rasul insan kamil. Mulane nafsu wilayah enak wilayah sing kamil niku nafsu sing nomor 5 latifatul akfa. Di situ ada nafsu jiwa seseorang yang disebut kamilah, menungsa sing sempurna. Cara Al-Quran ngendikane Allah al-yauma akmaltu lakum. Jadi Gusti Rasul diutus kuwi banget diistimewakan. Ingsun Allah ing dina iki wis nyempurnakake sira Muhammad. Iku mulane faktor ing dalam thariqah nikulah faktor yang sangat menjadikan contoh uswatul hasanah Rasul. Jadi ibarat Gusti Allah mengutus seorang Rasul jumlah 313 sing wajib diyakini lan diweruhi. Ora diyakini, sing diweruhi niku selawe kumpul nang Kanjeng Nabi. Sifat apa bae sing dimiliki niku bagi manusia yang untuk contoh suatu hasanah dibekali 30 juz. Wis lengkap nih. Ya, mulanya terpilih napa sing dipunaturaken Allah bahwa Al-Qur'an qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Siapapun orangnya ya sampai nek mau dipersebar siapapun berarti orang sapa termasuk Rasul niku diwe keistimewaan wong sing dipilih dari Allah. Ning sifat manusiawi basyariah tetep ana. Mulane teng thariqah niku enten wilayah jiwa seseorang sebagaimana tersirat ya ana wong sing makom jiwane jiwa kamilah kaya Kanjeng Nabi. Wis sing kedodokan wong mau sifat sempurnane makhluk sing digawe dening Allah. Mulane dalile wae Al-Qur'an. Nah, geser sing nomor 1 niku wae awale manusia diciptakan kok kedodokan wilayah roh sing disebut latifatul qalam. Lah, niku enten wilayah ana Hawa. Niku wilayah Nabi Adam. Jelas bagi kita sudah paham siapa itu Nabi Adam. Penghuni surga terjebak dengan tipuan iblis. Saat niku nek ingin ditarik Al-Qur'an niku sebab enten Al-Qur'an.
kabeh halal siji sing ora. Napa nggih? Dua budi. Nanging karena suatu hal mesti rayu iblis terjebak niku Rasul ya langsung diingatkan wong sing jenenge marep mawon ora oleh apa maning malaikat Jibril tugas dari Allah Nabi Adam dulu niki ra taubat. Inilah wilayah manusiawinya. Lah niku sing kaya niku Allah langsung ngelingna. Lah yen kita delok apa dong ngerti. Jadi aja ngobrol dong aja kok kayak begini. Nabi Adam langsung milih makhluk sing jenenge manusia beliau diciptakan oleh Allah sampai akhir zaman itu sudah diwinina. Sekian banyak manusia, tapi si wis kepilih termasuk Nabi Adam. Jadi aja niku sifat kemenungsane. Niku wong sing wis dipilih dening Allah, begitu tahu wah kegiatan wah cara kula panjenengan milih bini niku kacang tuku nang kiloan kepan gawe ini diucap. Dulu kaya ya, sama wong tadi duduk ya perlu ceritakan waktu kami ini pare ya wis dibina disuban dengan kira-kira jodoh kabeh sing ngasih ditinggal apa boten? Ditinggal. Ada kira-kira niku anak tapi bisa tak anak niki dijogo wis jodoh dibersih. Soalnya kok niku gambarane kaya niku. Nabi Adam niku wong sing wis dadi bini. Jadi walaupun kaya apa tahu sekali Allah. Nah, mereka yang pengertiannya. Jadi aja ngomong ngobrol ada kayak kue, paten turunan orang. Niki lho kritisi kula panjenengan sebagai manusia yang diciptakan oleh Allah. Niku wilayah latifatul qalb ana nafsu namine lawama. Sebab niku para ulama ngendikane Nabi Adam cintane ayate mau ketika mati penghuni surga. Geser ini sebelah kiri latifasi nomor loro namanya latifatul ruhi ya latifatul ruhi ini kita nafsu manusia yang digambarkan semacam itu nafsu jiwa itu nafsu namanya jiwa sing ora apik ditambahi hawa faktor hawa nafsu lah faktor hawa nafsu niku luwih bobote luwih berarti yen bobote luwih berat hawane lagi sebagai aku syait atau kamulane setan. Nah niki wilayah nang sing nang latifatul ruh gambaran juga ada jiwa seseorang tapi namanya bukan yang dicaca cara garis besar niku manusia dibagi loro ngikuti setan karo ngikuti Allah. Sing ngikuti setan tegese Abu Said dadi kawulane setan. Lah niki dodone nang jerone menungsa loro. Yaitu nafsu sing nang pikiran disebut nafsul amarah. Wah, memang mahasiswa apa ya dia Japan dan kalau ngomong inspirasi kayak ini. Jadi ketika manusia dianggap itu manusia yang jiwanya seperti apa sebagai pengabdi iblis ya Abdul Syaitan awalnya setan lepas sing dikuasai dua tempat wilayah manusia yang natifatul kolbinya ngabula loro sing latifatul nafsi putat niku akale dadi ngabula setan. Jadi ada dua jenis. Setan menguasai seseorang total sebagai kabulane niku sebab bisnaluna dua wilayah. Jadi wilayah sing pitu sing loro niku pengabdi setan ya go sing ilang ditelokna ilang. Jadi kan gambarane niki sebab sahabat lagi bicara masalah bersiapkan hati. Niki kula minggu wingi sing kepuru baru sebagian. Niki
wilayah niki ya siji ya karo nomor 6 dadi dua wilayah roh sing dikuasai dening setan. Lah yen wong wis nguasai wilayah niki setane namine Agus Syaiton. Kawulane setan. Lah niki wilayah niki dudu wilayah Abdullah. Yen wis wilayah Allah niki rampung dibersihkan ini penyakit kotoran ini. Dua ini dihilangkan, menjadikan orang ini sama. Jiwa seseorang memiliki jiwa yang kedua, yang ketiga, yang keempat, kelima, ketujuh. Berarti pitung latifah loro sing diperjuangkan kudu ilang. 5 wis ana sebab faktor rububiyah ing dalem roh kita enten. Dadi jahat-jahate wong niku esian apike. Boten mutlak. Mulane luwih bobote luwih akeh nang jiwa seseorang yaitu 5 wilayah roh. Wilayah niki pun sebab wilayah Nabi Adam psikolog gambaran niki wilayah sing memiliki jiwa. Lah kotoran laman. Wong niki bagus teng mriki nek kula panjenengan tingali nafsu mulhimah namine. Niku wonge dermawan. Mulane faktor-faktor niku mesti ana. Sok bahil-bahile mesti niku wong esi ana faktor eling. Tapi yang wis dikuasai faktor ini hilang. Akhirnya jadi wong hilang sebab wis dikuasai nang nomor 1. Kira-kira nyambung beli sih Allah. Mula belum ngetres kayak kyo mantuk-mantuk tok. Jadi niki bisa dilanang wis ilang sing loro wapik. Jadi nang gambar lintune kula nang mriki tak kelir merah. Ya, kelir mawon supaya kita wong niki ado emet gambare. Jadi nek iki gambar kula tak tulisi ya anak garis-garis kayak kiye. Sing dijajal. Lah niki faktor niki penyakit. Lah niki sing diperjuangan kita dua unsur. Angger yen ilang bersih kaya sing nomor loro, sing nomor 3, nomor 4, 5, lagi disebut orang yang kamil, insanul kamil. Dudu insanul kamil sing pirit kudu dasen. Plontos ora ana pendapat wah kene apalirane Islam insanul kamil tapi wirite dasen bundul. Dudu kowe. Jadi insanul kamil niku sempurna, tidak memiliki unsur dua nafsu. Yaitu hawa yang ada pada seseorang. Nah kita bisa wis diwawancara. Priwe? Wow, ditakin dikir. Yen wis koyo niki wau ilang, dikire jadi boten enten contengan. Bersih, jadi putih kabeh niki wong. Roe tidak ada unsur hawa ngikuti enggak ada. Sehingga ketika orang sudah putih, setan masuk ke situ tidak mampu. Jadi setan sing bisa durung bersih. Anjuk mene wis nyambung. Jadi setan sing wani karo kita wong isine ora. Amar bersih blak bliwani. Merek mboten wani. Mulane yen ana wong pan mari kiai wedi pantes. Anak beli sini deh. Ayo ora enak. Ya bisa anak kon apa. Ya. Dan niku sesuatu hal kalau sudah ini bersih, qad aflaha man zakka. Kalau itu sudah dilaksanakan berarti hilang. Titik-titik hal-hal yang ngawulani setan hilang kabeh. Niki hilang. Dadi bersih. Dadi wilayah nafsu sing warna pitu, latifah sing warna pitu mulus. Tidak ada satu penyakit pun. Lagi disebut insanul kamil. Sing dimiliki dening Rasulullah niki nang wilayah 5 disebut wilayah jiwa seseorang manusia kamilan nafsu. Yen wong nang wilayah sing nomor 2 yen wis ilang disebut istilah teng mriki nafsu mulhimah. Yang memiliki yaitu wilayah Nabi Ibrahim lan Nabi Nuh. Ya, Nabi Ibrahim ke ujiane nang mriki contoh wae.
tidak rakus, lapang dada, ya merendahkan diri, terus bertaubat, tahan uji sabar, tahan banting ujian Allah. Coba, anak si jiwa, niku diambil hukuman oleh rajanya. Namanya Raja Sinten, Nabi Ibrahim sing ngobong. Raja niku diobong. Wah, anak wong dobong tapi dah mati. Angger mati dobong, agama napa? Hindu. Lah niki si urip. Begitu dibakar, ya sebab menyalahi undang-undang saat niku karo Raja Namrud, ciduk, juput jadi target. Ki kon kudune mlebu diobong hukumane. Nurut. Apa yang terjadi waktu semacam itu? Malaikat Jibril mendunia malah, ya Ibrahim, kula ningali panjenengan mesake banget, nyuwun tulung badhe nyuwun napa? Kula berangkase Nabi Allah. Prime jawab Nabi Ibrahim. Cukup Allah pirsani. Ngono kuwi malaikat pada karonya mung beda tugas. Gusti Allah weruh. Sehingga ketika ya ngendika ya naru kuri bardan wa salaman ala Ibrahim. Begitu datang malaikat Jibril, umur apa-apa. Sifatnya gede panas, tapi sifat sing sama cukup Allah tahu. Jadi kayak wong sing nang neraka sing maksiat apa sing maksiat. Tapi anak makhluk sing nang kono enak nemen sinten? Malaikat sinten? Sing jaga neraka. Malaikat niku. Malaikat Malik niku enak bae, mboten semromo mboten apa. Wis nang dunya wong sing mlebu maring Makanan. Kayak sabarane apa? LP. Pemasrakatan ya. Yang namanya bui, yang pantakon sing mlebu bui sinten? Wong sing diputus hakim salah sekian tahun. Tapi anak wong ngaji metu nang kana seneng sebab boleh gajian. Siapa? Jadi aja ngomong mana ya. Kalau Allah sudah menghendaki penghuninya itu seperti Nabi kayak malaikat kayak cara nantunya kowe petugas bui seneng sebab saben bulan tanda tangan Gajian. Sipir. neko. Jadi terus bingung dari mulanya cara pendapat orang tauhid tidak usah takut dengan neraka, takutlah pada Allah. Dan sampai kira-kira ngomong kaya kejar sampai prim. Oh coba di neraka. Jadi sampai kepikir beli. Wong panas aja berarti. Jadi ngomong kaya kira-kira wong sing duwe yen kula takon sampe wedining geni wedi ya malaikat Jibril be kaya kuwi sampe panas. Niku dari wilayah sing dimiliki dari wong sing oleh benar-benar Allah ngresakna ilang yang penyakit wa qad aflaha. Isim Abdul, teman-teman pan duwe bagja. Ya, dadi nek wong mau niku wis dipun nilai dening Allah aflaha, wis siapapun makhluk Allah termasuk malaikat, jin, setan ora bombong ora mampu ngatasi. Setan sepakat niku men koyo niku diopong, ya wis bener itu aja cerewet. Bener Gusti niku diopong mawon. Disorong. Ya, ramai-ramai ya kon dene kaya Nabi Ibrahim tetep. Tapi guyu. Guyune ora apa-apa, karep kate ndanyong dadi arem tapi beli bisa. Ulane wau. Yen kula panjenengan ngenali wong sing belajar ilmu thariqah, apa sebab kok nganti Quran memberikan konsep supaya jadi orang mendapatkan kebahagiaan yang sa'adatul qudsiyah niku wow hilangan penyakit. Penyakit hilang, bersih, faktor 7 wilayah ruh namanya orang yang insanul kamil. Nah, terus pindah ke wilayah yang nomor 3, nafsu yang di sini jiwa maksudnya. Nafsu seseorang yang dinilai mereka memiliki unsur nafsu mutmainnah. Dia itu orangnya tenang. Ya, nang Quran anak irja'ila rabbikal ya ayuhan nafsul mutmainnah. Niku dipanggil oleh Allah. Siapa mereka itu? Beliau itu Nabi Musa. Wilayahnya itu seperti itu sudah terang.
Mulane orang Quran, jadi apa yang disampaikan Allah pada para rasul itu sebagian yang diberikan. Tapi kalau pada Nabi Muhammad sempurna sekali. Ya, sifat-sifat yang begitu dimiliki yang lain cukup mendapat gelar insanul kamil. Jadi beliau memiliki unsur-unsur yang dimiliki Nabi Musa, yang dimiliki Nabi Ibrahim. Jadi cara sakti ini kalah langkah kaya kan. Yang memiliki yang mau ya. Bulane waktu anak bulan ngomong kaya kowe yang kanda sakti, ya. Sakti langsung ngumpulin kira-kira nama nakib kula ngomong kaya niki contohnya apa Kiai? Si cerdas kudu gampang jawab. Dia lagi ngetes. Ayo. Kula ngomong langkah sing ngumpuli saktine kaya Kanjeng Nabi. Coba gambarane sampai nama nakibana. Ayo, primen. Gesem. Ya, kecibule nang kono. Kula ngomong sakti langsung ngumpuli. Ana wong loro Nasrani karo wong Islam kudu nabi sing paling betul sapa? Ya nabine nyo jare wong Nasrani. Sebabe menghidupkan orang mati. Sebabe bisa urip nang mati. Nabi ente ora bisa. Cara hujah kayak apa bener boleh? Iya. Memang setiap rasul mendapat mukjizat sendiri-sendiri. Tapi begitu Sultanul Aulia debatkan kayak apa cerdas. Orang mungkin wong wilayah Kanjeng Nabi kowe nabine nyong al-yauma akmaltu lakum dinakum. Kono apa menika kalah primen ya. Dek Allah nuruna pengertian. Wis jawab. Ning wong Nasrani, ya saiki nyong dudu nabi. Dudu rasul, nyong wong menungsa biasa dudu jabatan kowe. Tapi nyong kawula pengikut dari rasul yen bisa nguripna. Saiki kon gelem mlebu Islam. Jawabnya ngendikane sinten? Kanjeng. Ora nek kok siapa yo. Gelem mlebu Islam lek wong Nasrani ini. Mikir. Aduh. Lah bahasa dosa beli terus nek gampang dan murid wong mati. Wong kene mati urip nabe kudune. Ora pemane urip nabe. Jawab, ngasai dosa. Ya, sanggup. Masa pinter. Kurang ajar niku jarine ya. Niki wujud kenyataan oleh kula gambaraken Kanjeng Syekh bisa nguripna, bisa kujake ngomong apa maning nabine nyong. Wong nyong bae dudu nabi bisa. Ki masuk akal beli. Jadi wis sakti sing kaya apa dimiliki rasul yang lain siana. Dalil sing ngono dua ora bisa ngumpuli. Loro. Nabi sing paling istimewa dadi ning Sayyidul Anbiya bisa sowan marang Allah ora ngoroe jasate sisan. Waktu kapan? Isra Mi'raj. Ya, betawung gampang bling goblok. Isra Mi'raj niku subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram. Apapun niku maknane jiwa ya jasad. Komplit. Yen roe tok dudu abdul dudu kak dudu manungsa. Mulane kowe komplit jasad ana roe ana. Lagi Gusti Rasul karo awake. Coba nak biliane wis tau merana beli. Beli mati Sidratul Muntaha. Iya ora wis langkah meneh. Lah niki paling sing koyo niku gwandalan diakoni. Mulane sing dadi umat langkah umat sing ngumpuli kaya umat Kanjeng Nabi. Wah, kok diaturna niku. Kula kepengin derajate umat aja sing pentol kula tok. Lah sampean bangga beli duwe rasul kaya. Mulane niki mboten sembarangan. Dadi nganti diseret niku masuk ning Allah usulan yen kula wong sing kaya niku al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum. Sempurna banget pira-pira nikmatan. Lek kowe aja kula tok umat Gusti. Ya wis termasuk umat. Alhamdulillah. Lah mulane hebat niku. Dadi angaran wong sing ngantuk bisa ngaji hebat niku. Turut tapi bisa ngaji. Pentol niku. Ya. Lah ngomong seru kaya kiye wong ana berisik be wis menang bapane panturu. Lah ngomong jerit-jerit kaya si ober ngantuk kan wong pentol ya. Niku
Niku sing koyo niku wau faktor sing disebut orang yang benar-benar memiliki unsur kehamilan. Niki nabi niku panjenengan. Nah, mulane bangga sebagai umatnya. Sebab usulan niku ketampi ning ngersane Allah. Jadi diangkat Sayyidul Anbiya wal Mursalin secara logika niku kula wau gambaraken. Secara syariat. Nah, mulane diwen beban. Contoh sing kaya niku dilakoni. Jamane mbiyen niku anggere wong crengkeng. Nabine ngomong pun kula mboten sanggup Gusti. Aja men ora sanggup terus kita kaya niku sing coba kula tolong. Delep. Ke jaman yen Rasule saking ngadepi kaume galung delep Nabi Nuh. Banjir total. Ora banjir ora lumrah. Jadi dhuwure sak playa keleban Tsunami. Ana maring jawabane Nabi Musa wis gon sembahyang. Mari Gusti Allah cara wong Islam niku sembahyang Jumat. Kemudian wong umat agamane hari besare kuwi ibadah saminggu sapisan niku dinane Sabtu. Ya. Dinane Jumat. Lah niku kok barang dina Jumat loro iwak ora oli-oli. Ya. Aduh payah kita berkaya iki. Jaluk ganti geser aja Jumat ya wis dituruti Sabtu. Barang diwen sembayang bentinane Jumat ora kelo ke Sabtu. Wonge pripada mangkat maning. Angel lho ya. Kula berkali iki terserah panjenengan Gusti jare Nabi Musa. Wonge dadi kethek. Kowe ana riwayat Nabi Musa gara-gara kon sembayang ora gelem ngenyi, crengkeng lho ya, Pak. Niku terus wonge dadi kethek. Kira-kira ke zaman saiki kaya Nabi Musa wong akan ketek akeh di karo wong. Lah niki Nabi Muhammad boten piye sing sabar, bukan ke gulung gelem dinake bukan sukiki. Suksi ora gelem ya bukan ben ora gelem ya bukan tahun. Kanjeng Nabi koyo niku. La ilaha illallah. Ya wis koyo niku Kanjeng Nabi sobare. Mulane disebut wilayah Simurna 5 ya. Niki wilayah jiwa seseorang teng mriki dipun gambaraken wilayah tempat. Wilayah Nabi Adam, wilayah Nabi Ibrahim, wilayah Nabi Musa, wilayah Nabi Isa, wilayah Nabi Muhammad. Kamilah sempurna. Sebab kesempurnaan seseorang roh dan fisiknya tidak ada orang yang seperti Rasul. Jadi bukan pancontos secara akhlak. Nikulah wilayah Rasul-Rasul sadurunge Kanjeng Nabi koyo niku. Mulane paling bagus Sayyidul Anbiya Gusti Nabi wal Mursalin dan pira-pira utusan niku sebab akhlake ora kentenge sembayang tok ibadah tok sesamanya juga begitu koyo niku. Nah niku sing koyo niku wau dimiliki Rasulullah. Nah yen wong wis wilayah tekan koyo niku balik sing nomor 6 lah niki wong sing bener-bener nafsu amarah dimiliki. Tidak ada contoh di sini, tapi kena ngapa kok nang kene anak tur contohnya Nabi wilayah nikulah waktu Nabi Adam nang surga diceritani lah niku mbok gambaran niku koyo niku Nabi Adam dijaga masuk koyo niku begitu belum sampai masuk ke wilayah perut nah dereng anjok khusus itu diperingatkan, itu sudah berdosa. Wong merek berau, kok nganti didahar. Nah, tapi beliau sadar untuk gambaran itulah yang manusia. Al-insanu dha'ifa, apes. Tapi apes yang maring setan, maring manusia wong sing anake maneh terus gagian tobat. Samono gawali. Nah, kita juga begitu. Ketika salah terus tobat. Aja salah malamnya. Kaya neraka ditantang ning iblis. Dihukumi karena itu masuk iblis satu makhluk Allah sing dilaknati iblis. Ngomong jawab, nggih, neraka ya tak tanggung nerakane Gusti. Kowe iblis kaya kowe. Dadi ngarana wong sing kaya kowe ya berarti turunane iblis. Wong neraka ditanggung nerakane ya wis pol-polan ya.
Namanya barang tukum ya Pak Paniki kan. Wah, kakangnya gua padine ya mereka ya. Lah niku. Jadi nek kula panjenengan teng mriki pun sebab au balik fitori kotintoran. Niku lah sing diaturaken konsep ini Allah ning Al-Qur'anul Karim. Mulane apa sing dipersyaratkan mimma siwa Allah. Saking saliyane Allah. Pun datang mriki syarat utama di dalam melaksanakan zikir untuk menyembuhkan penyakit hawa. Ya, hawa yang ada di dalam jiwa kita, baik yang pada latifatul nafsi, utak, maupun ada yang latifatul qalb. Sebab ada dua tempat wilayah yang roh sing dikuasai dari iblis, yaitu latifatul qalbi, hati. Yang kedua, latifatul nafsi, wilayah nafsu hawa disebut amal. Itu disembuhkan dengan cara zikir. Jadi lah kau buat lihat. Jadi yang main resepnya apa sih sih bersihkan zikir. Dan kalau zikir kelas supaya boy. Jadi kan saya dijawab pada ya. Zikir bukan kalimatnya sama, tapi teknisnya yang beda. Zikir yang mampu menyembuhkan itu zikir yang benar-benar zikir. Istilah yang mencapai dalam jerone ya la ilaha illallah. Bagaimana mentoyo niku? Sebab begini anak wong mau belajar dari Allah subhanahu wa ta'ala. Teori ilmune niku lah ngaji qiraat. Jadi yang diajarkan itu lisannya tentang masalah dua jenenge huruf. Lan manji betune makharijul huruf. Lan suara primer hamzah karo ain. Bukan tok sing dipelajari, tapi ro'ain itu betul. Mulane beda. Ketika Rasulullah menyampaikan latinu mau takum, mulane hakikatnya sing ditalkin lan syariate niku hati. Mau mati di sila bila Allah kelawan kalimat Allah maksudnya kenapa waktu niku sahabat pada ditalkin nang ngene mati ngenteni nang kuburan nang ora waktu kowe ditalkin. Dene apa betul? Sehingga ketika Rasulullah dawuh kaya niku sebab asbabun nuzule ayat niki sing ngatok-ngatokna sebab saat niku kudu ditalkin sebab Gusti Allah menilai ada orang mengatakan iman tapi jerone langka. Mau ngomongin yang iman walamma yadkhulul iman fi qulubikum. Dadi sing jenenge iman kuwi nang jerone ati. Telenging ati ora jerone tok. Ati niku kenten susunan. Ya, sing paling jabarane kol jerone kolep namane diarani fuqar. Lah ya iman nang esi kolep niku bisa hancur juga. Esok menenyong iman tapi sore ora bisa jadi. Tapi yang wis masuk wilayah nang fuqar ada tanda-tanda niki kok. Jadi cara wong nang ini ki wis diteni tukul mencingis. Tapi mencingis kan belum bisa dalam manfaat. Tapi sudah dalam bahagia coba sampai nandur butin barang mesti tandur panjenengan bisa dina carana wis syaratnya wong nandur anak kudune di rampung. Gini apa betul? Tapi yang kudu coklat tok ceblok terus dadine ra cukup. Boyo tok karo bor. Yen wis dicukur bener syaratnya niku diceblokna. Terus ana lagi bungsu ora mudeng. Panjenengan disir. Genteni saminggu mencingis. Sampai seneng beli. Nyok dudu wong tani bae nyawa waktu anak boten diceblokna mencingis. Barang wis mencingis, lha niki nang Quran. Dinteni sabulan, oh jebule ketupat. Godhog. Wis godhog pira? Seneng. Wis dinteni pirang bulan supaya manfaate maring tanduran mau niku bisa dialap. Wong nang berarti pirang bulan? Gangsal 6. 5 ya wis 5 bulan. Kita alhamdulillah dipiara. Yen ora dipiara ku ceblok tok ora berarti. Jadi pada pulau wilayah fuad niku wong nang jagung wis mencingis.
jagunge kapan? Pirang bulan, 3 bulan 10 dina niku sampean alhamdulillah. Sing asale wong loro tok dadi pirang atus. Usaha insinyur pertanian bisa gawe jagung. Teori ini krimen kira-kira dipendem tapi dendene pirang minggu niku sopul bodo. Wah, dendene antara 40 sampai 100 dina muncul 40 bulan. Niki metune orang wong loro pirang-pirang atus. Niku prosesnya krimen ya nang jero. Wis asale lak kaya kene barang wis metu gede jebule ora rambut. Jadi gawe rambutane mulai keprimen. Wis ana rambute dibungkus nganggone laras. Biru. Primen sarane bungkus ditapake. Ki jerone wong yen ora ahli. Pan ditiru. Siapa sih bisa niru? Primen ditabuh jeblok beberapa ratus. Ini gua mau tanya. Jadi untuk prosesi kalau panjenengan sedang melihat apa yang diciptakan oleh Allah, pikirkan dengan cara tauhid. Mulanya dari dawai kajian Nabi tafakar fi khalqillah. Kalau pikir-pikir hingga ketemu kalau Allah. Pikir aja utang-utang diledok aja. Iya enak sebelah saya pun ada lorok dari beda-beda botol. Saya ini malah zaman kalau cilik botol dibuat. Saya ini di Anjuna jadi apa? Antok ya liwat mana muncul berangkat titil kumpulin nanti payu ya Allah Gusti nganti tekan bungkus sebenarnya anak sampai baru beli sih wirut jaya sampai tahun baru sing jajannya dibungkus nanti gitu kira-kira wirut kayak apa sih dipilih bungkus kayak dengan unalan itu wirut di tanah buat dibesuti jalan yang ini selebih sehingga kita akan selebih ya jadi kok gilis diri sebodul yang wirut ya sehingga wirut lebaran supermarket ya niku singkoyo niku kepikir iya ya mulane wong ngarep wong Belanda seneng nang Indonesia enak ngelur duit nang Indonesia. Ayo, dia tak dengar bilang sebulan telurnya anak jagung. Wah, sebulan kayak apa? Sebulan kok berangkatnya petang bulan di telur goreng berarti saya kira rumah saya itu. Asalnya kan nangkanan sawah. Sampai berhasil tinggal di sawah oleh Malaysia usak kilo. Bisa nih ketemu nih nang supermarket. Supermarket tempatnya nangkanan kayak anak boleh tito, boleh tuh kita soalnya beli boleh dan ini kapuran. Orang ketemu topi ini. Dan serut. Makanya itu jadi asalnya topi, pring nang desa, kapuran pring kayak kue. Tapi aku menjadi topi di tol pasar. Itu boleh di topi kamu kurang ajar itu langsung baik kemarin pringnya. Ya mereka mau topi. Karena pring niki wong sing ora duwe akal disinggung aku. Mulane kula panjenengan dipun aturaken mau awale nek kula panjenengan memahami daripada akhire wong ana kalimat thayyibah negatif perlu primer carane men nglabeti winihe digambaraken niku oleh wasyatuha syarate bisa tidak dibagi min qalbin taqiyyin naqiyyin mimma siwa syaratnya men oleh kalimat itu isul bagi lapete anak lapete dikira pas pirang-pirang lapete pirang-pirang cara mujizat itu jadi Nabi Ibrahim bukan panas anak dari loe apa sebab jadi Nabi Nuh dulu sebab anak dari loe selamat gawe kapalnya sini ya ditarang niku Nabi Nuh termasuk Nabi Ibrahim jadi orang panas sebab Nabi Ibrahim dikira kayak Allah. Jadi ini Nabi Sinten Malik disuki Nabi niku sampun sing oleh Gusti Allah mangkat derajate.
Jadi sampai oleh kula panjenengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wujudnya katanya orang munafik itu jaminan umatnya senilai apa seperti Allah berikan manusia yang terpilih. Lah mudah-mudahan kita terpilih. Amin. Kaya niku sebab niku wis diusulkan Kanjeng Nabi aja ngumpul kok Gusti. Dadi malaikat dari makhluk sing dipilih lan istimewa umatnya ya wis. Lah niki kula panjenengan sebab sing kaya niku nalikane Kanjeng Nabi diaturaken dawuh Gusti Allah dhateng Kanjeng Nabi janjine. Nah, niki sebab sing oleh keistimewaan nyata. Para sahabat, panjenengan sahabat dibatin Kanjeng Nabi baik, ya Allah, begitu heran. Ya, barang pun suci waktu dari khalifah pemimpin perang lagi khutbah, itu tentaranya diserang dari kafir Mekah. Ya, saking jumlah ribuan tentaranya orang Islam sidik merinding putih gempur waktu muda. Ya Imam al-Mu'minin, Imam wong sing mukmin sing dadi imam wong sing padha iman. Sahabat Umar diundang hadir teka padahal lagi cuma tekan itu loh begitu pakai telepon digempur dari tentaranya teka roy akhirnya jadi tambah simponan begitu. Oh iya benar. Wah ini diserang kalah hari ini saya ngomong. Ini kita jadi sahabat Tuhan bisa kayak bisa. Wah niku. Mulane nek kula panjenengan ningali riwayat-riwayat sing nang Quran dipun aturaken kehebatan sakwise Kanjeng Nabi ditular nang umate kuwi awit zamane sahabat samoten terus tekan dina kiamat wong sing manut panjenengan kok kaya niku. Lah mulane sebab lan niku yen kepengin paham jajare nek ayo ning toreko. Sebab apa? Niku kok sebab mubasatun min nurin nubuwati kecepretan saka nurin Nabi. Niku sebabnya ada ikatan. Apa? Waktu kula panjenengan ditarik niku diikat. Jadi gurune diikat kalau gurune terus nanti tekan Kanjeng Nabi. Jadi roh siji mari liyane nyambung. Namine wae irtibatul qulub. Wa bisyirril qulub rahasyane nang kok niku lah ikatan. Irtibatul qulub ikatan hati antara mursyid dan murid. Lah murid kalau mursyidnya mari mursyid mari tekan mari Kanjeng Nabi ila hadratil ilahiyah tekan mari ngersane Allah. Kudune kepengin paham ngajine ngene toreko. Yen ora ngaji ilmu toreko disebut Sultanul Auliya pun sebab ilmu batin. Bicara masalah ilmu batin, ilmu tauhid. Sebab akidah ngene nang roh, ati. Orang cangkem sebagai untuk penunjang. Kaya niku, mulane pengemudi itu sering kaulah-aturkan ketika ada orang namanya Abdullah bin Ubay matur ning Kanjeng Nabi ngaku iman dipun elingaken dening Allah. Kaya niku. Pun sebab wonten firman Allah Subhanahu wa taala ketika turun ayat niku sehingga orang yang semacam itu dipun sebab dawuh Kanjeng Nabi maqala la ilaha illallah lam dimuktatoha. Jadi wong sing ora netepi kalimat la ilaha illallah iku wong gelem ngucap tapi ora mengikuti ucapane. Ya, tentu siapa? Orang dengan ngomong orang anak pangeran di semua kecoba ngomong aja baik dia. Wong mampu ni dah ilmu tapi jangan praktek. Lah secara spesifik diberi dan wong sing koyo niku. Lah niki Kanjeng Nabi main betul. Yaitu mangkola la ilaha wa fil qalbihi lan ing dalam atine ngucap la ilaha. Tapi nang liyane kamping gila.
Jerone artine pengerane liyane Allah pirang-pirang. Lah siki koreksi dawuh hadis sing kaya iki. Koreksi data kita. Kira-kira nang sampai diterima belum? Hadis niki maqala la ilaha illallah kami kira macam sampai lah tapi jerone pengerane coba sampai koreksi. Sampai kenapa orang? Niki kuliah, ya kuliah itu istilah hebat itu. Jadi kudu cerdas. Niki nek kula pawon dengan diraosaken ngawati jerone pangerane kira-kira yang kena ya karo hadis piye. Lah terus penjelasannya perlu kudu dipun paring penjelasan. Supaya sing ngene lha oh iya. Sampai sembahyang kira-kira kalau radio suara sembahyang boleh sih. Puasa anggaran bersyarga sampai puasa boleh. Nih, jadi yang inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi wa ibadati lillahi itu kuat dulu. Nih dulu, jadi pelik, rumit yang kalau kepengen memahami masalah tauhid, yang bukan paham ilmu wah bisa gendong. Iya, ngeyel sih setannya kalau utaknya merasa pinter hebat, tapi setannya terus. Jadi betul teluk karo Quran, betul teluk karo hadis, teluk karo iblis. Supaya nampak. Niki sing koyo niku wae boten dirasaken. Ya, mulanya keberadaan setan wis. Lah sampai terus setan beli. Dia jadi kira mengelak setan, beliau. Setan tak pengajian anak-anak tuh. Sampai tempat itu sing apik ngaji, tapi setan apa sing teka. Coba dilirik-lirik anak setan. Di lopok. Sampai dulu buat dalam setan, anak dalam setan terus sama ngeremeng balik ke panitia ngomongin ini bojone, dia kalau bulan subuh ngeremeng, aneh loh, susah. Wah, soalnya dari pulau kayak fakta, anak si Ikhwan sampai itu juga namanya bojone gara-gara kuliah subuh, tapi bukan sih nantinya orang. Ngaji apa-apaan, ngaji apa sih bisa jaga-jaga sampai jadi malas bayangnya bayangnya tok yang pada nurut duit semua. Anak sini aku beli sih ya? Oh ada? Semua ini kata siapa sih? Ini perlu saya sampaikan. Jadi enten wong gara-gara pikir surga, niku bau ya terpaksa ngaduk mana? Ya ana wong parekotan dipaido bojone. Lagi jadi sampai ilmune kepriwe. Wis kasaran mawon iki. Lah itu barang maring kiai ngomong. Kulo niki pawone langgane kathah barang parekotan kumpul. Nyong kiai be ora gelem parekot kok goblok. Kira-kira primen? Mikir ya bener wong tarekat kudu wah sebab wonten tiyang kiai beli nyalana tapi sedereke itu lho dadi proyek nanggung ayo barang wis silaturahmi garap pondok dan niku cerita-cerita kula pun talkin sore lho wah hormat kula masyaallah yen ana wong wis perlu tarekat kula pun mboten wani ape kiyaine. Lah kira-kira anak kiai kaya wong kiai Gunayung. Kiai sing kaya kiai Masruri. Kaya niku. Tawadul kula ngarep pondoke kiai Masruri. Lah barang silaturahmi cerita kaya niku dilus-lus era. Pun muga-muga dilakoni pesene kaya niku. Sing kaya niku wonge hebat. Nah, mulane yen pancen kepengen wong sing bener-bener goleki wong sing kaya niku. Lah niku sebab apa?
yen kula nganggo utek. Kowe wong dodol bubar kawan dadi kurang langgane, nggo wong torekot tok apa sing ora torekot ya ora kena. Sampai ndang wong koyo wis melu torekot, ora ngerti nyong. Kiakal aja kiri-kiri nganggo dalil. Dalil ya suwe masa paham apa beli. Bulan ana wong barang sakit ora mari-mari. Ki gara-gara pas Suralaya melu telepon. Sakit terus. Lah nyok takon, yo dijak ning rumah sakit do ringe. Ketakone wong sing lagi pada mleleng. Sampeyan melu telepon boleh. Dadi ora telepon malah opnam. Ya rene kanggone dalil akal. Aja nganggo dalil wong kaya apa didalil. Dadi wong sakit niku nang sapa bae kena. Wis nyambung? Nggih. Sampeyan bingung kala-kala sampeyan kecandok iya ya tak pikir-pikir to. Repot. Mulane aja nganggo ilmu kapan wong bodoh takoni jawabe nganggo ya mulai ditolak sampeyan pangelan. Wajibnya berwarna perak. Niku jadi niku panjenengan masalah apa baik nang dunya kiai sisa tetep ana sakite. Malah kiai kada ora sakit orang mari-mari bukti sing kaya kiai ta. Lho niku pamati malah kok mati wong sing mulai kaya kaya harus betul ya ana ya. Niku, jadi niku lho panjenengan ningali menungsa nang dunya siapapun kena. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnatan wa ilaina turja'un. Qur'ane. Gusti Allah dawuh saben menungsa mesti mati. Mesti kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum lan insun Allah uji nyoba kali sira. Qur'an. Pandiuji kita wong urip berarti sapa bae. Ora sapa. Sing ora tau sumung iblis. Sampai pernah ditekan dari iblis apa? Tekan dari wong. Kamu dari iblis beritahu umat. Ngantuk ya ora tau mulane ada nang ngantuk ngaji bener kok itu setan. Tapi itu yo iblis. Itu setan tuh iblis. Kecepretan niku. Lah niku ana bloko bisa dipakai fitnah. Fitnah apa? Ujian. Sing taat kalau sing ora tetap kena. Syar kalau khair mesti tegak. Nah, sing ora kena mung setan tok. Setan mati bae ora sisa besok dina kiamat. Setan nang ujar bareng karo Nabi Adam wis urip. Amun tau ketemu. Karena apa kira-kira orang berdoa berdua salah setan sapi gitu. Dari ujian perkara loro mesti tegak mari manusia khair karo syar'a. Tiga orang andel wa ilaina turja'u jarawa. Orang andel kon mati balik maringnya. Wis kok pangandel sisa. Orang andel mati sih. Wa ilaina turja'u. Kaya niku ulane niku jadi kudune ya gede cilik sampean kudu paham. Ya, kuliah sebut itu 500 majikan. Wah, dadi satu dodole kok dadi mates. Ana sing dodole mates negara mates luar biasa. Ya boleh dadi 500. Bukan nasi malas gara-gara mingguan aja kebetulan. Ayo. Niku bila saterusé nek kula panjenengan pun mau syarate awal syaratul hal tadhirul qalbi bi kulliyati amma siwa niki prinsip. Mulane wau bagaimana proses orang berpikir niku enten proses. Wau kaya wong jago dadi kepengin kowe ketemu piara sing bener dene ketemu lagi kok metu buah lapet orang pikir amin ditalkin nanti dia melakukan pirang dina tergantung para sing ditalkin. Panjang pirang dina. Ya sampean kepengen nandur tek terus mbok. Bisa. Oh amel domber terus dong. Ya,
Jadi kan itu dikirim ke Gusti Allah dari asluan sabitun wa farwa bisama tu'ti ulaha kullahirim bi'idni rabbiha Quran. Nandur sekali besok buat ke Quran terjemahannya wong sing oleh dikir asluan sabit oleh dikir mantap Primer, waktu mengucap dirasana dari bawah pusat berarti katakan la ilaha illallah seluruh perasaan yang bisa yang itu nikah rasanya orang menjadi wajar ya oleh dikir dirasana dan yang sama merasakan dikir ilaha illallah berarti wilayah ros sing pitu kerasa dikir kabeh yo takon yen sampean wis kaya niku sudah tahu sampean ngomong kaya niki kula ngomong bolak-balik gagal cepet emen seketika begitu ditanam diucapkan Allah jawab al-Qur'an sebab Quran yang kuruni kon pikir mana iso ya Gusti Al-Qur'an wae pirang-pirang dukungan wong dikit sebab jaminan seperti itu tinggal nyongeng adalah orang bisa bertemu Allahu Akbar mimen mulane siji cara oleh dikit kudu diilmoni aja suka ngaji pun menuntang kenyong sekali bolak-balik Surabaya aja mau kaya kowe Allahu Akbar anak baik sing kaya sebab itu dikir bisa jadi sebaliknya bumerang malah menjadi laknat Allah sebab gara-gara dikir waktu tersebut kadabta ya abdi bisa diancam golong wah semuanya golong untuk menurut Allah gara-gara orang ngaji sih jadi dia ngomong modal ngaji iya sebab ngomong bolak-balik di Surabaya dan ini siapa kelakuan dan seperti dan ini ya sing lakon iki ya kan minggu marah memang hanya berwong iya sebab apa dari itu kadang tak sedau kanjeng Nabi itu mursyid itu sedau kanjeng Nabi semuanya kadang tak Allah kadang ya abdi lima takulu lemalam jalan ngomong leluhur tapi nyatanya orang dari primer nego nah yang wis kaya niku wae kepengin kula kan mau saja la ilaha musikan jiwa apa hasilnya kula kembali jawab ini kesan iki rekapitulasine rekaman wau pirang-pirang dibersihkan supaya adanya mulai leluhur wis paham iki ya terkini kan wow awal syurutiha tathirul qalbi bi kulliyatil amasi wallah ketika dikir hanya Allah yang lain tidak anggar oleh duit Allah dimen baliknya mana Allah wujudnya alhamdulillah barang tunang alhamdulillah innalillah wis minimal cara syariat sabar kalau sampai Gusti dikir bener tapi kok boleh corona bisa jadi malah begitu ketemu Allah Ta'ala yang wow dipersebar sebab oleh Gusti Allah wow sing biasa kalau oleh pandangan dari sebab itu ada di teror dari setan dibetir-betir orang mantan mau dikira sih benar sebab apa baik oleh Gusti Allah nyoba mari kita menaloro yang sih dicoba lagi ahli takwa kowe derajat mulai anak siji seorang belajar toreko dicoba malah seneng kula kamu nyoba mau ya anak siji murid kapal gurune Syekh panjenengan dadi wong murid salah pikir tau seneng gundina seneng tapi sing paling seneng tidur waktu yang waktu cilik nyambung
wis ngono. Sablon ini mau itu wis seneng nang sing sablon sampe seneng apa susah iki ana wong digawe susah kaya niku malah seneng. Sebab bagi orang ahli ruhania wong sing wis tekan roe kesusahan itu rampat dan subuhane Allah mari wong sing paling disenengi. Priben iki kula ngomong iki klawe. Kula mangene iki ngomong rambadan. Wong sing lagi dicintai dening Allah, wis suguhane kesengsaraan. Priben? Suguhane kesengsaraan. Sampeyan pengantenannya susah kapan? Yang kudune nganggo contoh terus demi cokot. Ana cokot seneng ya pengantenan. Niku namung gambaran dudu porno. Jadi orang mesti perkara susah. Wong sing cinta yang memberikan susah itu yang dicintai. Alhamdulillah. Tapi mone wong lagi diomongi ning wong sing paling disenengi niku. Mulai ketika orang yang dicoba bagi orang yang takwa itu kurang badan. Nah, subuhan. Ya kayak PKBD pamilih sing enak-enak baik minimal kalau ilmu tauhid saya sabar. Ku sabar kasih pol-polan wis pulang nomor pira digawe ora sabar kaya niku. Jadi mulane jare vokalis syariat sabar ora telu, sabar ala ta'ah, sabar ala musibah, sabar ala bala. Ya, wis minim. Yang bisa aja sabar dok, malah alhamdulillah. Sampai Nabi Ayub paminta beli orang supaya orang mana boleh sikil waras otot ditugel, limesi muncul ke gara-gara sikil belencat atau balik. Supaya ditugel. Sampai kira-kira nama sekaya itu bisa. Wah, orang motor beli tiket buru-buru ngomong yang udah motor itu masih penak ya mingguan untuk motor itu ada lereng anak ada wes niku sing koyo niku wae enggak kula wangsuli pikir untuk mencapai klasifikasi makom yang tadi disebut oleh Al-Quran aslu wasabitun wa bisa sampai dikendali oleh Allah. Allah janji a'adda lahu maghfiratan wa ajran 'azima. Wis dosa pirang-pirang diampura diwehi bonus. Oh. Allah Akbar. Niku. Tapi dikira sing bener. Ayo niku. Saji ana dawa. Lorone sing kuwi telune ikhlas pasti itu. Dikira sing bener terus ajeng telune ikhlas. Wis sejane lah itu. Gak simpan bayar Gusti Allah. Bayar itu. Dan sampai aja udah mungkin dalam dibayar aja. Bukan bayar larang, mau aku 1 juta. Kok sakit terserah. Cara orang itu bingung kan bayar apa kaji, bayar becak, mana terserah panjang mana. Kalau baca itu mulai buyar. Oh ya betul datang 15.000 bulan dan sampai becak alhamdulillah. Dibayar aku tuh bagi haji. Biasanya mau bayar tadi bagaimana sewu sampai dulu ini siapa dukun ini orang dukun mau ngasih terserah jenengan haji bayar ini cuma yang mau terserah jadi kaji ini kan bayar pikir-pikir pas sampai ini orang enak sampai pribadi sampai temenan semua orang ngambil betul alhamdulillah permasalahannya bukan orang pasuk, bukan dibulir biasa kali mangai boleh balas. Yang pertama gak becak, biasanya kamu mobil barang becak. Niku lah ngomongin nomor terserah penjenengan. Akhirnya bingung sih, Gusti Allah tak bingung ngerti. Kita bayar kok ini dapat kiri. Ini aja kiri-kiri mesti ada proses.
Jadi pemanggilan itu bener orang juga cuma di PRT ini bukan ngomong kayak di gereja bakal mana sampai nih kelasnya. Kira-kira sampai mulanya diuji dingin kayak mau tak lakoninya mulanya bisa ngomong. Boleh pun itu dari orang oleh anak salah ya iya. Dari orang anak iya orang ngaji sih. Ketemu nih koyo ini jangan ngaji korek. Kalau ngaji fadilah ilmu dah susah. Jadi orang mesti menggoda project dengan aneh-aneh. Jadi ini ikhlasnya kurang sih. Orang ilahi kata maksudi, wis jelas. Dan itu murad ilahi kata maksudi. Mulanya aja sudah bukti. Wis praktek alhamdulillah. Esok balik terus. Lah wong berusipot kaya sampai dirasakan apa-apa. Jebule wis ana durung disimpen gue sampai. Kira-kira kayak gitu ya gue. Pesennya berapa nih? Ini insyaallah. Mungkin Allah tolong. Amin.